lan ramyan ingkang sasangka gumenyang
negari pundi kang kaeka abdi dosa putra eko sawiji adi luwih dosa 10 purwa wiwitan senajan kathah tikahi dewa ing kaosan ing angkasa kasangga ing pratiwi kawit ing samudra kathah ingkang sami anggone laras boten wonten kados negari ngamal cinta kopro ya Indra Prasta bila pinalio buka negari ngamalto negari ingkang ageng tur agung upaya negari 100 tan angsal kalih 1000 tan ancur sedoso pramila winastan ing negari ngamalto palawanganing jagat amarta dadi papan panggenan pambuka penganing rasa menang biru capmo jejuluk noto ing kamarta jejuluk Maha Prabu Sri Puntadewa Darma Kusuma Yudhistira Sabda Dwija kanggo guna talikrama pamila jejuluk Prabu Puntadewa labet kadewasane sangkata wis bapak kaliwan derajat dewa dene tepi pangandikane turta wis kumpul ing olah prang suci Darma Kusuma lirena bataling santan nepan parandene legawaning sang nata tetep angambar pindha gandaling sekar Sabda Dwija kanggo punika dadi pepengen lahir anyrengi lampahing mangsa rolas wondene jejuluk guna talikrama karma sang nata bangkit anan sulite ing tata kramitan arsa ngendika lamun sadane datan piguna tumrap duaning bawana nuju ing Areswati sang rata Yasinawa kaing stinggiling Biraturata lenggah ing dampak Detrita Kumaretna pinalipit ing kencana pinati ing Nawaretna lemek babut perang medhani sinebaran sari Grandawida ing Jepat Kasturi dinarepek ing Bedaya Srimpi Yadha manggung ketanggung Joko kaloro-loro sami ngambil upacara banyak balang sawung daling agung mas dipanggung kang sarwana Kuas kandaning sang nata dumugi pangurakan Jawi Sirna kamanusane Yayah Jawata ing Kuntara Segara Sang Hyang Wisnu Wijawantah dinajab Kuntara Segara para widodari sidham Datarana Janma Nyabawa ingkang kapiyarsa hambung swantening abdi Gusali Meranggi Kendreh lan kemasan kang ragi makarti bating calengkrang imbal kantya ham ya raga lir ungling kendhar sedaya rasarupa para dadi unggep asrining pananggilan wawuta sinten ingkang caket kepar lenggah ungguh kayu punika warnanipun pamong ing para Pandhawa Nalendra Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Harimati Padmanabaya sang Narayana Nalendra awas-was kita lipat pasangan grahita lenggah jara-jara ingkang raka nata Mandura ya nata Madura sang Maha Prabu Baladewa Kaprasana ya Wasijalandara lenggah mengal tentrawan panenggak Pandhawa satriya unggul kawenang satriya Jodipati Raden Harya Werkudara
Broto Seno Bayu Putra Yogondo Astrapojo Gagah Perkoso Godhewok Simbardojo ingkang mabukuh lenggah uwing ayun kita warnanipun panenggah Pandhawa satriya madu para kekasih Raden Arjuna Janaka Permadi ya Kuntadi ya Wibatsu bagus warnane wiwit pasemone pamungkasing paseban ragil Pandhawa ya kembar satriya saking kasatriyan sarwa jajar tuwin bumi Rahayu ingkang kekasih Raden Nakula lan Sadewa Suko dendeng wadaya sang tata Prabu Sri Puntadewa Jupi ulah masalah Praptanira ingkang Raka Saripit Prabu Kresna lan Prabu Baladewa Sidro hinacaraning lenggah iku sing error kuwi ayo iki apa teko kaya mangkon panu cintaning wargaya nyanten ingkang dereng kawijining lesan
Srinoto sang nata alon
menapa sang bupati Siwang Suksma kang adil wiwit payuwara negari Ngamarta Koko Prabu nuwun dereng sawetawis dangu sarawipun jeng Koko Prabu Indrawati wonten ing negari Ngamarta rayi para ngaturaken pasegan panakrami mawantu-wantu mugi kudu sandhaping Koko Plenjong Koko Prabu Rayi Prabu kadangipun kakang pun kula tampi prembagenipun Yayi Prabu ing Ngamarta kula kalanaken ing mulaya kula peteraken jer memeting warjaya amemah ana bawa laksana boten langkung pun jastunipun kakang Ndrawati mugya kunjuk inggih kula tampi tangan kekalih kula peteraken pena jeramah daging kahlana alon inggih kasinggihan Koko Prabu Mandura sarawipun Koko Prabu Mandura pun Yayi ngaturaken pasegan panakrami muga kunjuk Kanjeng Koko Prabu welat Allah ya Yayi pun kakang tampi pembagianipun Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang rementah pun kakang Mandura kula tampi tangan kekalih kula kalungaken ing mulaya kula pecekaken perna jeremaketing warjaya amemah ana bawa laksana Yayi Prabu Pudyastutinipun Rakanta Mandura kewala mugi katur inggih Koko Prabu sangeting pamundi kula paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu mugi adya jimat paring turung suwe cekamu tresna kakangku aku ngaturake bektiku katur amparana Kresna kakangku adangipun kakang Werkudara ya bektimu wis tak tampa pudyastunipun kakang tanpa nono ya bareng parestuku tak pundi adil jimat paripe Baladewa kakangku sak tekamu ana ing negara Ngamarta bektiku tanpa nono welat ya ya adikku wong sentosa ing budi Werkudara ya pangabektimu wis tak tampa pangestuku tanpa nono iya pangestuku tak tampa tenggem tangan tengenmu hati-hati kewijayan semanten ugi kula Koko Prabu sarawipun Koko Prabu kula ngaturaken sumpening pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu Ndrawati aipe ya pangabektimu wis tak tampa pangestuku tanpa nono Yayi Prabu kapundi pareng pangestunipun paduka sahingga dadi jimat paripe Koko Prabu Mandura pangabekti kula katur ya pangabektimu tak tampa pangestuku tanpa nono Yayi semanten ugi kula Koko Prabu ngaturaken sumpening pangabekti kembar ya kembar Yayi Samyaji sawetawis sumengkaning manah kula kedah netepi jawuh paduka
Sami wonten babak ingkang wigatos ingkang nedya kadhawuhaken kelawan pun Kakang Sumangga Yai. Kula aturi paring dawuh menapa ingkang dados wigatos ing karya Andrayang Puspita Warum. Kasiring sambirana mugi dadosa kauningan pramila daya kula ngrawaken Kanjeng Bapa Prabu Ndrawati sumawana Kapa Prabu Mandura telenging manah kula sinengkuyung kelawan para kadang Pandhawa sampun sawetawis kula tampi kanugrahan kawontenan negari Indraprasta ingkang rikala semanten kadang kula Yai Werkudara ingkang sekut gumrebut Ambabati Wana sasampunipun nampi negari nampi nugraha wujud ing negari Indraprasta kula badhe ngawontenaken puji syukur ngaturaken puji syukur ingkang karya jagat sarana ngawontenaken sesaji Raja Suya Koko Prabu mugi keparengna Jeneng Koko Prabu maringaken tali dharma sesambetan kelawan kegayiwanipun para yai para kadang Pandhawa menapa syarat-syaratipun Koko Prabu nggih Nyai pun Kakang derek mangayu bagya kersa paduka Yai Prabu Puntadewa nadya ngawontenaken puji syukur sarta ngunjukaken syukur kelawan Gusti ingkang akarya jagat sarana ngawontenaken sesaji Raja Suya ngaten Yai paduka Yai Prabu kedah priksa riyen menapa ingkang dipestani sesaji Raja Suya sesaji menika sesaji raja menika ratu Suya menika agung
ingkang dipun westani agung menika sanes anggenipun negari kathah ing para wadyabala lan pusaka sarta kathah ing rajabara nanging ingkang dipun westani ratu agung menika kala wau menawi ratu kala wau saged ngayomi prajanipun nentremaken kawulanipun lan malihipun Nalendra kala wau saged piguna tumrapipun negari Asami. Nalendra kala wau bebasan sampun midhari bawana suka pitulungan dumateng panandhanging negari sanes ingkang ketaman Rupeda menika ya. Lajeng sarananipun napa Koko Prabu? Lajeng syarat-syarananipun menawi badhe ngawontenaken sesaji Raja Surya kala wau ingkang sepinsan Yayi Prabu kedah saged ngrawuhaken Brahwana sekedhikipun wonten 7 pendeta 7 menika mangke dipun suwuni berkah donga puja sesanti mantra rahayu lampahipun sesaji Raja Surya. Ingkang kekalih ngawontenaken sesaji Raja Surya menika ketingal sah menawi ingkang ngrawuhi menika para praja Narpati para ratu sekedhikipun 100 nagari kanthi manah lelah lila legawa bingah sarta boten sarana kapeksa. Ayo banjur ingkang kalajeng pungkasanipun badhe kados pundi kemawon kedah ngawontenaken sesaji korban. Korban kala wau sanes awujuding sato nanging wujuding Nalendra ingkang manghambet anggara murka. Nalendra ingkang boten pitados kaliyan Gusti ingkang akarya jagat damel kapitunaning ingkang asanes menika Yai. Mekaten Koko Prabu nggih Yai. Ngaturaken bumi panuwun ingkang tanpa kepindhan. Koko Prabu menggah dawuh paduka ingkang kados mekaten kala wau. Sakmangke kula lajeng saged mawas diri pramilata ingga samriki dereng wonten ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Surya. Karana kathahing syarat sarana ingkang kedah dipun tindakaken Koko Prabu menawi rawuhipun Brahwana 7 kula kinten saged ngrawuhaken menapa malih para raja Narpati 100 negari kapetang ripaduka para Pandhawa menika mitranipun para Nalendra ingkang kathah sanget kula kinten langkung saking 100 nagari kasinggihan. Namung kemawon Koko Prabu ingkang tetela ngribeti manah kula sasampunipun kedang ngawontenaken sesaji korban. Angka korbanipun kedah jalma manungsa duka Prabu. Salamine kula anggesang boten nate memengsan kalian sinten kemawon. Manah kula boten kula tanemi raos judriya sarta raos sing manah kula namung nanam raos sing katresnan. Pramila menawi kedah ngorbanaken salah satunggaling manungsa nadyan to menika lepat-lepat napa mboten kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula mboten wantun nyidani kelawan batos kula piyambak langkung prayogi kula urungaken kemawon Koko Prabu anggen kula badhe ngawontenaken saji Raja Surya. Lho. Mangke nuwun to Yai Prabu.
Prabu badhe ngurungaken sedya menika tetelo badhe dados cacat ing ngatasi Yayi Prabu menika Nalendra. Nalendra niku kedah netepi sabda Brahmana Raja. Sabdaning pandhita pangandikaning ratu boten kenging wola-wali. Inggih Yayi. Menika menawi ngantos sukurung bebasanipun glandang carang saking pucuk ingkang mirang sanes Yayi Prabu piyambak. Sedaya para kadang Pandhawa jalaran menika sampun kepareng saking liyan praja Pancanegari dipun penggalih rumiyin Yayi. Saestu ora saklamanipun kula gesang pangan kula boten nate kula dadi mawi nugraning sesami Koko Kadang para warahan dema becik Besok amon lomo baharis Baris kan prayetno Kresna kakangku Ilanono aku bakal sirampuk melu rembug bab perkara iki. Ya Syadi bakal matur apa? Kowe iki jane ngerti ora karo adi-adimu para Pandhawa. Lho. Pun kakang awit muda tumaruna sampun mangertos wanuh. Wis wanuh karo para Pandhawa. Lakane ngopo? Kene ngopo kok lali karo tandang gange para Pandhawa siji lan siji. Kene ngopo kowe ora apal karo watak para Pandhawa siji lan siji. Yen arep ngrembug bab perkara kesabaran katresnan gedhening pangapura ngrembug karo Kakang Punta mesti kono matuk. Yen arep ngrembug bab kaendhaan luhuring sastra karo Janaka kono mesti matuk. Yen arep ngrembug bab ingon-ingon kuwi Sadewa, ngrembug bab tanduran kuwi Nakula. Yen kowe arep ngrembug bab perkara wong gelut duel kowe salah. Nek ngrembug karo Kakang Punta tiwas yuwen-yuwen. Dene Pandhawa aku ratu ngendi sing duwe watak angkara murka. Tak parane dhewe rosah nganggo wadyabala pating krepyak kesuwen Werkudara ijen iso ngrampungke gawe osik to arep dikaya napa sira kuwi mau ana ning isoring pangreh tegese Yayi Puntadewa kuwi kejaba kangmasmu ya ratumu. Yen pancen Yayi Puntadewa ngeparengake kowe budal. Yen ora kowe kudu manut Werkudara. Wah. Syukur dene ra tak budal iki. Kados pundi Yayi? Menika sampun wonten kesagahanipun ingkang rayi Werkudara. Werkudara sagah ngupadi korban Yayi Samyaji kados pundi? Koko rapi. Menawi menika pikajenganipun Yayi Werkudara kula manggahaken.
menika sanes pikajengan kula Koko Prabu. Oh nggih. Kula sampun mangertos peparengipun. Namun Yai Punta maringaken palilah. Kula semanggaken alangaken. Dara, nggih Kresna kakangku. Yai Punta wis paringi palilah kelawan Syadi. Dikeparengake kowe upaya sesaji korban. Kandhalala Ratu Wenti sing kudu dadi korban. Ora usah pun Kakang paring dawuh, menika ciptamu menepno rasamu. Iki engko Syadi bakal antuk pituduh saking keparinging Gusti Kang Karya Jagat. Pasang kaliman tapit sinebeto ing elo-elo. Tinebana siku tendho ing Bathara Sinuwun kula ingkang sowan. Sang Prabu keparenga kula badhe anili krami jenengan Dika niku nalindra saking kundilan sinten jejuluk jenengan Dika Prabu. Menawi paduka dangu kaliyan kula wingking saking negari Hartamentar. Kula abdi kinasih Narendra Pagoda Prabu Jarasandha. Ingkang sudi amastani kula Prabu Hamsa. Sami karaharjan rawuhipun paduka Sang Prabu. Kala nuwun. Awit saking kasembuh berkah pangestunipun Sang Prabu. Raharja sowan kula berkah kula bekti kula katut. Inggih. Anget anggenipun kula tampi Jawa sami-sami. Kajawi saking menika keparenga kula badhe nyuwun katrangan Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa menika ngapunten piyantunipun ingkang pundi? Napa panjenengan napa ingkang sing wingking menika?
Mata ngamarta Prabu Puntadewa menika lho. Prabu Puntadewa menika paduka inggih Sang Prabu Ladha. Sang Prabu wonten wigatos menapa rawuhipun paduka wonten ing negari Ngamarta. Nggih. Bloko Suta kemawon. Ingkang kapisan kula ngaturaken pangabekti kunjuk ingkang sinuwun. Ingkang kekalih kula pengin ngraketaken kekadangan. Dungkap ingkang triwigati sowan kula karo dutus kalawan Ratu Gusti kula Narendra Magoda Prabu Darasanta. Dikaken menawi dinten menika negari Magoda nembe ketaman pagebluk Mayangkara sagedipun tentrim menawi ditumbali pusaka negara Ngamarta jimat Jamus Kalimasada. Mila saking menika kula badhe nyuwun sih kawelasanipun Paduka Prabu. Nyuwun sadaning negari kula ning ingkang menang darbeni menika namung Paduka. Paduka sinuwun boten pitados. Mangke jimat Jamus Kalimasada saged kula tumbas. Basan bondo dunya dipun tewu kados kaya dipun usana kados pedi boten badhe telas. Mekaten Sang Prabu. Nyuwun pangapunten Rai Jamus Kalimasada menika boten kula piyambak ingkang andarbeni. Langkung prayogi kula badhe tetarosan kaliyan para kadang kula. Langkung saenipun mekaten, monggo kula nderek. Werkudara temana dayoh iki nggih Werkudara. Rasa sesumbat Lindu bumi konje Malduk buntor gaduk kuduk Sangkoloni Hamso. Hai. So Hamso, kowe nggih pripun? Wonten dawuh Raden, wonten dawuh. Paduka menika sinten? Sedeng kote para Pandhawa jenengku Werkudara. Lajeng pripun? Apa bener kowe pengen golek Jamus Kalimasada? Nggih Raden. Lajeng Paduka badhe ngersakaken pinten badhe kula bayar pinten? Ora usah kok bayar nganggo dhuwit.
werene nggawa bolo ora betul Raden saiki aku njaluk saksi wae saksi ono golek ono saksi aku bakal nglawenake Dimas Jamus Kalimasada aku njaluk saksi sithike wong 500 kon nggawa gaman golek sing pengen kon nggawa gaman kabeh betul terus aku ora saku lajeng kula kerja kados pundi jan ulo ning alun-alun negara Ngamarta bubar paseban kowe ketemu karo aku nggih ngaten sinun menika sampun cetha dinten menika kaliyan kula nyuwun pamit medal pasiran sinun Weling ora. Lah ya iki sambung rapete ning ngarep mau. Opo sing kudu dipateni kuwi Hamsa dudu Yai. Dudu Hamsa nanging ratu sing disebut-sebut karo Hamsa iki mau. Ratu saka negara Magadha iki mau jejuluk Prabu Jarasandha. Sababe opo tresna kakangku? Jarasandha kuwi ratu sing ora percaya marang Gusti kang akarya jagat. Percaya karo Sang Hyang Bathara Kala mula dina iki Jarasandha bakal ngenekake sesaji lodra. Bekakak ratu 100 negara. Kosek zaman saiki bekakak ki wong cilik-cilik genah ra ngerti. Cah cilik-cilik genah ra ngerti bekakak ki apa? Bekakak niku mengkuliti atau membunuh ratu 100 negara. Mongko Prabu Jarasandha kuwi wis antuk ratu 97 negara karepe. Jarasandha ki mau kongkonan Hamsa golek genepe. Sing dikarepke kuwi siji negara Ngamarta, loro Dwarawati, telu negara Mandura, Mula Werkudara. Salah sawijining dalan siadi hanetepi Dharma sambung rapete Ratu Agung mau. Tulung ana ratu 97 negara sing wis dikunjara dening Jarasandha.
nyiras pantes sira kuwi mau utusaning ngadil utusaning bebener kowe mateni wong siji ora dosa ning uripi wong 97 kowe luwih bener kage tindakne Werkudara Nyai Samyaji menika sampun wonten ingkang ngayati dharma ripaduka ing unggul pawenang Yai Werkudara inggih Kanjeng Koko Prabu namung karaharjanipun kula sumanggaken Kanjeng Koko Prabu inggih Yai Koko Prabu Mandura Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura kula caosi pakaryan hapsa kala wau dados kula pasrahaken Kanjeng Koko Prabu yo aku lak melu hanyung kuyung aku saguh inggih Koko Prabu sungkem kula nderekaken paduka Koko Prabu saderengipun Koko Prabu jengkar monggo kula dherekaken manjing lebeting dadur kersane Nyai Samyaji kembar Bubarna Wadyabala kang gantung sebo wali endra samu jeneng ingsun bakal kundur hanget dhateng nggih ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu nggih ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu parma ingkang Nyai medal pasir Saksaraja mangke pustelas pangandikaning Sang Nata Sang Prabu Puntadewa dumados ing glancang seta tuhutan barbah Sang Nata arsa kundur Datulaya Dya sasmita mrimban cepilan pawongan ingkang sampil upacara nata tindakna Sang Nata kabalabak dayaning bena
kemenangi jaman edan putri sangliwati macam yamun poso lumayan. Alur kumandang sarate jembaran kaosip penggirangnya bengi penggirang larang seleco nggak limbo wi telas wong kudian orang mayang langsung saiki biyen ki pol ngentek sinden anu ngentek taruh nah iya terus umpama ning girang wis lenca kuwi ya wis payahe. Awang jenenge saiki iki gaweane ora mayang seni ning ngruwat. Ngruwat tur ora nganggo gamelan. Slimen. Iya, wis akan penggirang ini seneng. Tak goleke lagu sing penggirange ora iso. Ya jaya menawi. Digawa ning irama 3/4. Wes mikir sing kira apa iki. Lancaran parisuka. Terus. Maske Mbak ini.
Nduk. Iya. Bengi iki ngadani wayangan dalam rangka sosialisasi kebijakan publik pemerintah Provinsi Jawa Tengah lewat pengembangan seni tradisi utamane wayang kulit. Ono ya, Pak. Dipakrakarsai karo panjenengane Bapak Ketua DPRD Jawa Tengah Bapak Haji Sumanto. Ono sing wis ngrengkuh kabeh para dalang Kabupaten Karanganyar sing kagolong ana ing paguyuban dalang Kabupaten Karanganyar. Ono ya, Pak. Seneng Nduk sasi poso. Benere padha turu dalah ana kegiatan. Iya. Bengi iki kok dalang-dalang itu bagus-bagus loh ya. Lambine anyar. Lah iya. Abang lak ketok semigrak. Dari semangat iki eneng ngono. Dene ya ana lho sing kon ukur ki ora mangkat ki ya ana. Kae jenenge kanca akeh kok. Matur nuwun sing tanpa upama Nduk, dene wis putaran sing ping 30. Bengi iki kegiatan malam setuage sing diadani karo Pak Haji Sumanto isih lumaku kanthi becik. Kanca-kanca dalang padha mlumpuk. Kanca seniman sakiwa tengene Kabupaten Karanganyar ya padha mlumpuk. Seniman-seniman mapan ing wulan poso kabeh padha prei. Terus bengi iki padha mlumpuk ana kene. Padha. Bot-bote kabeh mung ngregengake, ngumandhangaken, moncerake kabudayane awake dhewe. Wayang kulit sing tetelane wis diakoni karo jagat, diakoni karo dunia lewat Badan Pendidikan Dunia UNESCO. Lah iki tantangan kabeh karo para dalang. Pak Haji Sumanto selaku pimpinan DPRD Jawa Tengah wis ngajangi memberikan fasilitas kanggo ajange adu trampil para kadang-kadang dalang Kabupaten Karanganyar. Lagi mung kari neter awake dhewe iki tenanan apa ora, utamane dalang-dalang nom iki. Ngono ya, Pak. Yen wis dikeki papan fasilitas saubarampene komplit, kok kanca-kanca dalang ora gelem sumput, ora gelem gumregut nggone ngembangake seni tradisi utamane wayang kulit iki, bakal awake dhewe sing kapitunan. Ngono. Mula dongaku Pak Haji Sumanto ora mung iki. Iki sekira-kira 5 tahun punjul kira-kira dadi ketua DPRD Jawa Tengah. Muga-muga sak suwene dadi pimpinan DPRD. Sokon besok munggah level ana ing nasional wayang kulit sing direngkuh karo Pak Haji Sumanto. Mula kanca-kanca dalang ngarani Pak Haji Sumanto ki bapak wayangnya Jawa Tengah, utamane bapak wayangnya Kabupaten Karanganyar. Ora mung bapak wayang Kabupaten Karanganyar, Pak Haji Sumanto ki bapak pembangunane Kabupaten Karanganyar. Jane nek nyawang piyayi niki ya biasa lho. Ya wis menang klemak-klemek mung sektine ora umum. Iya. Mula kanca-kanca ngemper iki nek ngarani Pak Haji Sumanto kuwi Bapak Bejo Sumanto. Lah iya. Bengi iki Nduk, kanca dalang mlumpuk Ibu Swarawati Mbak Sulistyarini kuwi asli saka Kabupaten Wonogiri. Saiki wis hijrah ana ing Lalung Kabupaten Karanganyar. Terus tengah kuwi Mbak Laras saka Kabupaten Wonogiri. Saiki mapan ana Gondangrejo Kabupaten Karanganyar. Terus kae Mbak Ika saka Kabupaten Kebumen. Saiki wis omah-omah ana ing Jaten Kabupaten Karanganyar. Sebab apa kok Karanganyar kuwi menarik karo kanca-kanca seniman. Lah iya slogane Karanganyar kuwi tentrem. Besar piye wae manggone Karanganyar kuwi
Apa meneh ana sing ngarani Karanganyar iki Bumi Sunan Lawu. Lho tenan lho. Bumi Sunan Lawu. Papane adem, hawane tentrem, hawane ayem. Angger manggono Karanganyar iki wis maknyus. Lah ya kula kabeh dalang-dalang ya pengin omah ning Karanganyar. Sing gender kuwi dalang Klaten pengin omah ning Karanganyar. Sing nyaron ki dalang Pacitan pengin omah ning Karanganyar. Dalang Klaten Hanan Sinardaya ya pengin omah ning Karanganyar. Muga-muga Karanganyar dadi omahe para dalang sak-Indonesia. Pengiki sing bagus lho. Ucap syukur nang ngarsane Gusti. Dene acara sosialisasi kebijakan publik lewat seni tradisi sing diajani saka Bapak Haji Sumanto Isih Lestari. Muga-muga terus ngrembaka, terus ngumandang ora mung Karanganyar, ora mung Jawa Tengah, yen perlu program iki ngumandang saindenging jagat. Amin. Ngono ya, Mak. Gamelan digelar, wayang digelar, mung karya awake dhewe sepira nggone bakal ngetok lan budidaya muncarake budayane awake dhewe iki. Ngono. Gandeng mau Bapak Haji Sumanto durung keparing-paring pangandikan ora ketang sak limah diaturi paring pangandikan. Monggo Pak Haji Sumanto taram to. Yeah.